Putra. Was. Yo. Was. Yo. Iki lho bocah Sapitri Putra. Nyu Sapitri Putra. Awas. Ayo beri tepuk tangan sing bareng ya iso auto tibano. Hei, pas. Hai, tepuk tangan yang luar biasa. Oh, pas. Ya. No, pas. Oh, pas. Yuk, budal. Yo. Tanpa prajurit yang rasuk busana prajurit dan kami tim moga saking Sasono jumreng Sasono peladan iki lho bocah tiro yo was yo Minggir, jalur dalam. Was. New Sapitri Putra. Was mata obrotan turut putra. Was. Kula ingkang sowan. Saking Sasono. Mas. Oi. Wah. Minggir. Jaluk jalan. Awas. Ayo cah bagus. Awas. Bisa nih. Yuk. Ayo nono krit kaning Pratama prajurit Putra. Koncone Bodo Salto sampean ki iso apa ora? Lho jajal baleni rene. Koncone Bodo pinter kok. Bayaran yo padha. Ayo neh. Iya. Sing mandek kudu kono ning sampean mandek kono melok mandek. Lho kudu obah kabeh. Yo, Pak. Piye lho lek latihan di jan rumangsa, ojo ngisi-ngisi Pak Mbah kami tuwa to. Yo, nah yo. Was. Ya.
siap pikir. Jaluk dalan. Lho. Benane. Jan, lekas jaran yo enek. Rada siset lho. Rada siset talekno gulune. Lah rada talekno siset ya ayo ngono. Ora iki lho, Jan. Ora nek BPJS. Urung, wis. Cawi. Ayo, yo. Was ya, yo. Pikir, jaluk kanan. Yo. Was, yo. Was. Urung wayahe. Was. Amit. Was. Liyane bodoh satu lah, kowe iki kok nyopong kok ngene iki lho. Kancane iki ya satu lek apik. Lha kok mek kenduk ngono iki. Oh sik to iki jenenge pemanasan. Oh pemanasan ping 3 lho iki. Ping 3 lho ra iso. Sautomu piye? Sautomu piye delok? Wasih. Oh. Ya, pikir jalur kanan. Luar biasa, tepuk tangannya bos yang meriah. Yuk, Fitri Putro. Wes, nyuwun sewu Bapak Ibu, para tamu undangan. Mas Tiro sautone apik napa elek? Apik. Panjenengan remen. Seneng ro. Bodoh seneng ro. Ayo sautone ro, ayo ro. Yo, was. Yo. Nyapa? Koyok kowe encok. Kowe iki wis tak mau bolak-balik. Lek arep jaran ki kudune pemanasan koyo aku mang lho dadak mok Senin iki nyapo. Ora pemanasan apa kendak kenduk ngono. Lho tapi kuwi kok urung didelon. Iki lek wis ditabuh bareng awake dhewe joget bareng. Wah. Campur sari jaranan Nyusa Fitri Putro. Wis kondang kaloka. Kaset VCD mbiyen teko ngendi-ngendi. Saiki iso urip neh. Dipentasne nang desa Bendo kene iki awake dhewe potong selawe. Pundi, Pak? Ngaglik. Lah, ngaglik tapi aku meng liwat Tumbendo terus ngidul. Ngono lho, Pak. Iya. Aja dhewe, aku lek dhewe isin lho. Bareng-bareng ngono lho. Dhewe kan sak tim. Iki jogete bareng disawangko kamera iki ben ketok kompak. Iya toh? Disawang panjenengane Bapak Ipung minangka ketuane Nyusa Fitri Putro iki ben iso ketok regem. Ngono lho, aja kesini-sini. Yo mae Pak Wo lho iki. Pak Wo. Pak Wo Imam Sopingi. Padahal kono ki yo Mbah Den lho. Piye, Pak? Sing duwe gawe Pak Wo, sing jaran Mbah Mudin. Asli niki Mbah Mudin niki Bapak Ibu. Sing duwe campur sari yo kami tuwa. Lah, iki lho wis to. Dadi iki dilumpukne dekengan pusat.
komunitas PPDI nglumpuk nih. Anu mangke menawi Mas Amit badhe salto, anu Pak nggih, mobil siaga desa nyuwun disiagakne nggih. Menika mangke lek rumah sakit celak mriki. Pak, apa Pak? Mobil siaga wi lho, engko lek mbok menawa sampeyan nek cidrane iki iso. Aja mobil tok. Apa? Sak bidan desane kok nyepak ning kene. Kok takut niki? Ngono. Aku yo gelem lek. Bareng-bareng ya Pak ya. Ya, jajal coba kaya ngapa. Ayo, iki lho. Apa iki? Boten sakit satu. Boten. Wes sawar piro wes? Sawar piro? Ndi delok? Ora percaya men. Sawar piro? Ndi delok? Kowe yo padha. Loh, aku sakjane yo padha. Iki meng aku dibisiki. Jaluk susuk 48. 2000 Diomong nih. Kuwi kok padha 50 kabeh kok. Oh, iki kabeh berarti. Wah, nggih matur sembah nuwun nggih, Bu. Loh, ndi? Lho, ndi, Bu? Oh, ya. Matur sembah nuwun nggih, Bu, nggih. Mengke kula tak atraksi ditambahi malih nggih. Loh. Iki nggih tuku jamu. Terus engko tambahi dingge apa? Pijet. Oh, beli dobel. Lho, ora sitok engkas. Sitok engkas dingge apa ngono? Apa? Dingge becek rene. Wah, kan dawamu mbok pokne. Oh. Wong adewe ado-ado wae lho, Le. Lah yo ora ning ngono ki Mas Faisal sapa? Mas Faisal ki sapa? Dulur. Dulur. Lah kok perkara duit tok yo duit lho sampean. Perkara duit kok duit terus kudune piye? Yo dulur lah aku ki. Kowe ki dulur. Dulur. Umpama kowe mulih kok kene karo Mas Faisal ora digawani apa-apa. Wis alhamdulillah panggah dulur. Aku yo ngono. Mulih kok kene ora digawani apa-apa ora masalah. Lah piye kok ngono? Motorku tak parkir ning kono. Aku kok mulih digawani souvenir wedhus sitok. Ngono anda wedhus. Kuwi waktu tanggane. Wedhus piye to? Untuk ngawur. Tak kira lek souvenire. Kursi, Pak. Iki lho, alhamdulillah. Diweki kursi karo Pak Ipung. Muga-muga jenengan dongakne 20 tahun ke depan semoga saya mendapatkan kursi beneran untuk mewakili rakyat Tulungagung. Filosofi, Pak. Ngene iki filosofi, Pak. Iya toh. Iki meng awake dhewe lek joget urung rampung. Dicukupne dhisik, mari ngono diduduhne atraksine. Ngono lho ya. Mangga dilanjut kanca-kanca Nyu Sapitri. Putra, mike tak lumpuk ning kene kabeh. Ayo, pas. Ya.
Tresno diseseri lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi maina sing hati lepu janatine ngendi padha wong manis sing tak anti-anti. Senajan to nyune tumur iritan lawan rembulan mesti bakal tak wujudi wong ayu. Ayo. Yu sakit tripura iki. Rungono ya, rungono iki, rungono. Janji tresno diseseri ing tengah ing hati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi
Ada Oscar Don Pancet. Oh yeah, Duku Bima Energy. Arjuna Rental Audio, terima kasih. Sajot selo Mas Amin, ayo. Cok, lo, heo. Soko ala keri. Soko ala keri. Soko ala keri. Soko ala keri. Alam sekitarnya karena
kaya ngono pola aku lesu. Mana aku lesu. Kuwi ndelok apa kuwi? Sum, anakmu ke lesu. Lembeane cok. Yo bocah. Waroko. Waroko. Piye to, Bos? Lah wong celeng kok junjungi lho. Alah, meng lek nyane celenge umur 55. Iya apa? Oh, ketuane sing 55 diwae. Wong lek mungil kene iki celenge kok. Iki celeng, Pak. Lah apa? Iki gendhe iki. Iki anakan celeng. Celeng. Sing nyeleng iki to? Iki yo iki lho. Alah, mbok golek iki enek to. Lah wong yo iki lho. Lah kok perang musuh aku bremek tak dek ngene. Kuwi lek ora nggih jaranan. Lek cara sing tewe yo ora tendang prek ngene yo ora. Oh, perangan ngene kae. Perangan sabutan ngono. Jogete. Nah. Oh, iya iya. Iki ben ora dhisik. Nah. Iki kok antem ono lek iso tewu. Teng ngono ya. Tewu. Teng. Sik. Cara ngendi perangan celeng kok nggae tewu bareng iki lho. Ukur-ukur. Lanang sing penting apa, Bro? Ayo, maem. Sing lanang sing penting apa? Ngadeg. Fisik sing penting wong lanang iki fisik. Ngono. Enek musuh tewu. Lah. Sonono Yo perangan sabetan ngono. Heeh, iki ben gerak dhisik. Ayo, Mas. Mas. Kun amit pasane nyari mantap.
Oh, woi, yo, pas. Ya, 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 ya. Oh. Ah. Pas. Ah. Ah, oh, oh. Yo, yo, yo. Ayahi karyaning brojo kene gunung tandang gawe saya rukun bebarengan ro kancane lilo lan legawa kanggo mulyaning negara siji maju papat ngomong-ngomong mesti enggal rampunge lopis kontol baris lopis kontol baris lopis kontol baris lopis kontol baris Ya. yo yo Ya, ya, ya. Hey, yo, yo. Pas. Ah, oh. Waspada Pratambo prajurit. Ayon mama dari para Prabu Celeng Serenggi Pratambo prajurit kudu. Yo. Yo, yo, yo. Yo. Cilik orang kurang bakal, cilik orang kurang akal. Was. Yo. Lolo. Was. Yo. Oh. Yo. Jangkae kangelan iki. yo yo Pas. Oh. Oh. Welat dalam. Oh. Pas. Pas. yo Oh. yo Oh. yo Oh. yo Pas. Bes le. Oh. Oh. Ah. Oh. Pas. Oh. awas Pas. Ah. Oh. yo Pas. Oh. yo yo oh na yeah yeah Pas. yo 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 Waspada Pratambo prajurit maju leganing atiku. Was. Ya. Was. Leno pangin jamu. Kabit siung kabit yang kuat tamu. Was. Was. Oh. Wah. Wah. Oh. Welat dalam.
Wis. Panganan, panganan. Ayo. Was. Walah, alah. Majual kadang atiku Pratama prajurit Buddha. Asih. Ayo. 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 Lino pangin tamu kapit sing pengkapit drakon tam tirono pocong. Was. Cep cep. Cep cep. Ya ya tuh sinu berpo. Wah. Loh. Pas. Oleh tang son apa rapi. Pas. Yo. Awas. Was. Tulon kutha tulung agung saiki banyune mili mangidul pratata usir napa kaya banjir tanduran ketukulan sakara bisa angin negara sawae amatune biyen karan
Tributo geger gegering Pasiwa Karagung geger Jopo Yuk. gegering Pasiwa Karagung was wah loh was awas eyo Welat kalah maju lekane atiku Pratama prajurit kudu. Wah. Ngene lho, wis tak omongi iki engko maine nggone wong kagungan dalem, wong duwe gawe, malah bodho sangu hantu ya kerasukan ngene iki. Tangi. Tangi. Iki nggone wong duwe gawe ora usah dadi. Maksudnya iki nggone wong duwe gawe aja dadi. Iki emang kadung tuku. Sing barong isin. Nek prapatan gedhok ngono 3,5. Sing barong isin. Hah? Sing barong isin. Sing barong isin. Pak Barong wis. Sing barong isin. Ora usah nganggo dadi. Yakin Ono, isin. Balik meneh. Ono digambui. Jane bingung kowe aku kudu piye ngono. Sing barong isin. Oh, sik digambui Pak Ipong sik. Heeh, wis. Masyaallah. Sing barong kadung. Wes oleh neh. Ya. Sing barong urung, Mas. Nah, kene ndak nyedhek sungkem. Heeh. Sing Laku celeng dodok. digawe. Oh, digawe Pak Ipong. Digawe barongane digawe. Sing celeng Barongane cilik mang digawe, heeh, ken damel kali ibuke, heeh. yo. Celenge cilik mang yo Yo, urung. celenge cilik mang yo urung jarene lek mayok nih. Kuwi nggawa apa kuwi? Reok Ponorogo, reok. Wes. Wah. Was. Yo gentilan kancane lho, Mit. Oh yo. Was. Inilah sebuah atraksi dari Sapi Triputro. Sapi Triputro. Mas. Mas. Yo. Sik. Ini Mas.
Iya, Pak. Iki mung pasal to. Heeh. Iki jane sing kleru sapa sing bener sapa ya ndak ngerti ya. Heeh. Duite Tiro iki ceblok ditemu bapake kono ejal ora nek to. Nah, iki berarti awake dhewe nemu. Nemu awake dhewe iki. Loh. Loh aku nemu loh, Mas. Wong nemu kuwi wajib balekne wajib ora. Heeh. Piye to? Nakmu iki. Oh, lah wireng ngono rumah aku. Jari E saya kira iki jari E iki lho, jari E. Ya Allah. Jan rumah aku nya. Oh, wis. Ayo, dilanjut. Tuku bensin nih Mang Bule. Was. Ayo. Dilanjut. Ayo, Mas Amit salto iki. Atraksi berikutnya dari Mas Oka. Mempunyai paras yang tampan dan juga hidung yang sangat mancung. Seperti artis Korea. Siapakah dia? Ada Mas Oka New Sapitri Putro. Hai Mas, ayo yo. Iki bocah Sapitri Putro. New Sapitri Putro. Awas. Ayo beri tepuk tangan. Sing bareng yo iso salto tibano. Hai. Pas. Hai, tepuk tangan yang luar biasa. Semua penari yang ada di Sapitri Putro Penarine bisa- urung sitok. Kowe iku lho. bisa atraksi. Kowe iku lho. Piye? Awakmu urung lho. Aku nyapa? Sauto. Alah. Jare sak grup. Atraksi. Siap Pak Ipung. Kowe wis atraksi? Salto. Berarti iso salto. Nyisih rono. Kowe wis salto sing bareng. Ngono nyisih rono. Tiro. Kowe wis atraksi? Salto atraksine. Berarti iso nyisih rono. Kowe wis atraksi, Bro? Atraksine apa? Salto. Berarti iso salto. Nyisih rono. Kowe yo wis nyisih rono. Karek ngomongi atraksi salto. Ngono yo Pak Ipung. Gede ya, gede saiki. Oh. Ya. Karek ngomongi wayahe salto. Ya. Ayo. Lah yo, Sik sing bener ki sauto apa salto? salto, Pak. Sauto. Salto. Karek ngomongi wayahmu salto, ngono to? Yo genten sing ngomong. Lah yo kowe wis atraksi apa, Rong? Atraksimu salto. Iso kabeh to kuwi. Berarti iso Kabeh. nyisih rono. Ya wis. Loh, sing iso salto berarti nyisih rono. Sing ra iso. Sing gak iso. Nyisih rene karo Pak Ipung. Ciri menji. Loh, iso Pak, aku atraksi Pak. Iki Mas, kendang Mas. Yo, kendang ono, cobi. Beri tepuk tangan yang meriah, ibu-ibu. Tepuk tangannya yang meriah. Kang Amit Prasetyo. Bolaku. Salto Pak. Donga pangestu. Yo iki lho. Cek. Yo. Amit. Lo.
Piye to jan Sik, iki? sik Mas Tiro. Piye to Mas Aris? Niki wau mundi dawuh saking meja mriki. Nggih. Menika wonten para kadang, wonten penggede, wonten bos. Nggih leres. Nyuwun Mas Tiro salto ping 7 mangke disepur sawer. Lho, tenanan estu niki. Saestu niki Mas. Ping pinten niki? 10 nyang lho Pak kuwi, 10. Ping 200. Mas Tiro, 200. niki mangke nyuwun jenengan salto ping 7 terus niki wau nyuwun pamundutan saking paguyuban Tayub, Nggih. nyuwun serampat. Serampat. Lah, aku bareng kali kanca-kanca jaranan. Siap. Ah, niki lho. Paring dawuh, terima Ah. kasih banyak. Iki, langsung, nggih, monggo. Lho, Terima kasih langsung banyak, toh, Bos. langsung. Ah. Mugi-mugi rezeki lancar. Matur agunging panuwun. Heeh, cuma diterima tok Lah iya iki. Yo. Mas Galung minangkani pamundhut saking meja 477. Oh, akeh mejane malah ning kono ke ra kangge lho meja. Salto dhisik ping 7 terus Serampat. serampat, Ayo. monggo. Ayo kanca-kanca. Mbak Mayang aturan jumeneng mangke, sampur- panyunane sampure pemuda-pemuda disiapke, kula. sampure, Sumangga. ayo. Pas. Yo, ping 7 lho iki. Loro, telu, papat, limo, enam, loro, telu. Ceblok neh. Siji, loro, siji, telu. Tepuk tangan. Luar biasa. Minangkani pamundhut saking meja mriki. Serampat nggih. Serampat. Ayo monggo Mas. Bus, kok kurang ping 5? Wah. Limongkas. Yo limongkas. Yo. Pas. Iki lo bocah. Tepuk tangan yang Puncak meriah. teko 5, tepuk tangan yang meriah. Melingkar dan juga atraksi salto. Aman, aman, Aman. aman, aman. Wah ya, matur sembah nuwun Bapak. Alhamdulillah, terima kasih Kata rezekine panjang yuswane nggih. Minangkani pamundhut saking meja mriki nggih, Mas Aris. Menika nyuwun serampat. Serampat. Kalih kanca-kanca jaranan, sumangga serampat nggih. Mas, Monggo, tanjake. Yo. Kalih Bunda nggih. Nggih, kalih Nggih. Bunda. Ayo, Mbak Mayang Mayang. Mayang kasuwun jumeneng monggo.